Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Ki Sentani yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan para pemirsa selalu dalam keadaan sehat, selalu bahagia. Mudah-mudahan para pemirsa nanti setelah menikmati konten ini atau meresani konten ini, yang saya harapkan adalah bisa selalu like and subscribe-nya kepada kita. Tim Ki Sentani sudah alhamdulillah ketemu dengan Ki Sentani pada siang hari ini, dan nanti akan kami tanyakan pada Ki Sentani terkait dengan suatu permasalahan. Walaupun ini sudah lama dan sudah diklarifikasi, tapi mudah-mudahan sebagai cermin kita dan pelajaran bagi kita semuanya lah yang hidup di negara kita Indonesia itu, untuk selalu kontrol diri. Mudah-mudahan bisa ikut di dalam pembangunan yang sedang kita galakkan bersama. Ki Sentani, sugeng siang. Sugeng siang, Ger. Sehat? Alhamdulillah sehat. Podo Raharjo, Ger. Amin Raharjo. Mudah-mudahan Ki juga Raharjo nggih. Rahayu nggih Ki. Rahayu, Ger, rahayu. Ngapunten Ki ganggu wedal iki, ganggu wedal istirahat niki. Jagat dewa Batara. Nggih Ki. Ono wigati opo, Ger? Nggih Ki niki napa nggih, walaupun pun dangu sudah lama terkait dengan permasalahan-permasalahan yang kebetulan kalau ingin menjadi viral Ki. Ini saya ingin ngerti menurut Ki itu seperti apa kok sampai terjadi demikian. Bahkan kalau saya amati itu kan mereka yang mengutarakan semacam itu kan sudah punya masa sebagai penceramah, sebagai ulama, tapi kok ya mungkin karena keceletut Ki bahasa Jawanya itu keceletut yang terjadi yang kemarin itu. Mungkin Ki sudah ngapunten, sudah tahu tentang masalah ini Ki lah. Di sini sebetulnya harus seperti apa Ki kalau seorang yang harus kita panuti, harus kita sikapi mereka, terutama yang sebagai seorang ulama Ki, yang apalagi ulama besar itu kok sampai demikian Ki. Ini menurut tinjauan Ki itu pripun ngatos niku? Oh. Iku ucapane ulama, Ger. Nggih Ki. Oh. Sak jatine kaya ngene, Ger. Kang kasebut ulama, Ger. Ulama iku dudu pangkat. Ulama iku dudu jabatan, Ger. Ulama iku sak jatine derajat. Ulama iku menungso pilihaning Gusti sak jatine, Ger. Wahyu, kadunungan wahyu. Ulama iku wahyu, Ger, sak jatine. Wahyu, wah kuwi dawah, yu kuwi rahayu. Menungso ning ketiban rahayu, ketiban slamet, ya ulama iku mau. Tugasnya nggo nuntun sak kabehing umat. Mula bahasa iku ana versine dhewe-dhewe, Ger. Nek bahasane Allah jenenge firman ya, Ger. Fir kuwi kafir, man kuwi iman. Firman kuwi kanggo menungso-menungso sing kafir men beriman. Kuwi bahasane Allah. Nek bahasane Nabi jenenge sabda, Ger. Sab kuwi usapan, do kuwi ati. Nek bahasane Nabi iku usapaning dodo, usapaning ati. Bahasa yang jujur, bahasa yang bisa dipercaya kanggo umate. Nanging nek ulama, Ger, ulama iku bahasane fatwah. Fat iku sifat, wah kuwi Allah. Bahasane ulama iku wis nganggo sifate Allah, Ger.
bahasa yang mendidik, bahasa yang memberitahu kebaikan. Jangan sampai muncul bahasa yang bikin polemik. Jangan ada bahasa yang menyulut permasalahan. Jadi nek ulama saiki sing akeh terkontaminasi karo politik. Akhirnya lali karo tugasing ulama nggih. Pun boten murni sebagai ulama gitu. Kuwi jenenge ngulama, Ger. Ulama kang sakjatine iku ulama kang pilihaning Gusti Ingkang Maha Agung iku jenenge ulama, Ger. Nanging aja lali. Nek ana ulama mesti ana ula-ama, Ger. Ula-ama iku ya omone agama kang ngrusak agama saka jeroning agama kuwi jenenge ula-ama. Paham nggih? Kabeh iku mau ya kudune dicerna. Dicerna baik-baik. Jadi panjenengan iku dilihat dulu. Pembicaraan ulama dan pembicaraan ulama harus tahu itu. Jadi ucapane ulama kuwi kang kaya apa? Ucapane ulama kang kaya apa? Itu harus bisa membedakan. Kalau tidak bisa membedakan, panjenengan bisa terjerumus, Ger. Kudu ngerti sipate. Kalau ulama iku mesti bedarake tentang agama. Sing ulama nggih. Ulama. Kuwi bedarake tentang agama, tentang ilmu ning agama. Kudu ngerti sifat-sifate. Sifat-sifate ajaran ning agama, sifat-sifate agama kudu ngerti. Lah nek ora ngerti bisa bahasa politik masuk ke dalam agama. Nek sampean ora ngerti sifate, ora iso mbedakake, nggih. Iki bahasa politik apa iki bahasa ajaran agama? Nek ora ngerti sifate, ora paham. Bebayani gar kuwi. Bebayani. Lah ulama iku sakjatine menungso kang ketiban wahyu ning Gusti, nggih. Mula ulama iku besok nek wis bali ana ing alam kelanggengan, swargane dijamin karo Gusti Ingkang Maha Agung. Nanging aja lali. Nek ana ulama setan mesti munculake ulama, nggih, mesti. Nggo nandingi tegese. Nek ulama iku saka tembung ulah kuwi laku. Mo iku utama. Ulama kuwi seneng laku utama, nggih. Ngutamakake wong liya ketimbang awake dhewe, paham nggih? Nanging nek ula kuwi laku, ama kuwi penyakit. Penyakite agama. Wong kang seneng adus mangan lan minum saka agama. Mencari keuntungan dari agama. Lah iki sing kaya mangkene, Ger. Sing gawe ribet nang tatanane menungsa urip. Kuwi nang kono, Ger. Paham? Lah panjenengan duwe otak, duwe ati, kudu bisa milah. Wujude ulama kang kaya apa? Wujude ulama kang kaya apa? Dilihat dari segi pembicaraan. Kapan ono ceramah, ya ono ceramah. Kalau ceramah itu memberikan suatu pencerahan manungso. Memberi pencerahan karo manungso. Kang oleh pepeteng. Tapi nek cerah itu perselisihan.
nek ceramah gawe perselisihan menungso, Ger. Paham? Mung menungso iku ora bisa mbedakake sebab mburine mah orang nyamari nggih. nyamar. Lah iku iblis kuwi ya kaya ngono. Mlebu ana sakjroning kebenaran nanging halus. Mula sing hati-hati. Kenapa iki tak bedar? Iki bisane tak bedar. Wong wis ora bisa mbedakake, Ger. Agama iku sipate kaya apa? Politik sipate kaya apa? Umat wis ora iso mbedakake. Mulane iki tak bedar. Campur aduk. Nah, sentani iku sakjatine tujuane nyelametake umat. Ajaran kang kaya apa? Sing mengko bisa kena nggo sangu bali ana ing alam kelanggengan kaya ngono, Ger. Sebab iki sakjatine, Ger. Zaman akhir kang wis mlebu ana sakjroning akhiring zaman, Ger, iki sakjatine. Nyoto, ora percaya ayo buktekake. Aja didelok kanggo syariat. Delokon kanggo hakikat. Iki ku sakjroning zaman wis mlebu ana sakjroning dina kiamat, Ger, sakjatine. Cuman menungso iku mau ngerti dina kiamat, ora weruh bentuk wujude dina kiamat, Ger. Paham? Ayo dicerna kan bener, tak jabarake karo sentani. Dibuktekake karo situasi. Dina kiamat tak bedarake ya, Ger. Dino din kuwi agama, Ger. No, wis ora ono. Tegese jaman saiki agama wis ora ono. Nyata apa ora? Aku tak takon. Nggih, keadaannya memang pun demikian. Nah, ayo disinkronake karo jaman saiki. Dino din kuwi agama. No, ora ono. Jam saiki ku agama wis ora ono, Ger. Ndi menungso kang lakune nganggo laku ajarane agama ana apa ora aku tak takon. Ayo. Sebab agama wis terkontaminasi karo politik, paham, Ger? Yang dibesar-besarkan politiknya. Tapi agamanya dikerdilkan, paham? Kuwi dino kiamat. Kuwi tuwa, Ger. Ya, iku ilmu. Iku mati. Kiamat iku matine ilmu tuwa. Ilange ilmu tuwa. Endi jaman saiki kang cekelan karo ilmu tuwa? Ora ono, Ger. Ayo dibuktekake, disinkronake karo jaman saiki. Nyata apa ora ucapane sentani? Menungso ora sadar, Ger. Ora sadar. Ngertine kiamat kuwi bumi diwalik. Langit diwalik. Sakjatine kiamat kuwi filsafat, Ger. Dina kiamat. Ya ana dina kiamat. Dina kuwi den kuwi agama. No, iku ora ana. Ilange agama, paham, Ger? Kiamat kuwi tuwa, ya kuwi ilmu, mat kuwi mati. Ilange agama, matine ilmu tuwa. Lah ya tatanan kaya mangkene. Ora marik Mosak masih. usah taseh. Lah iki sentani muncul. Tegese pingin selametake umat men bali kepada ajaran-ajaran ilmu agama, Ger. Ilmu tuwa men urip maning. Men jagat kuwi tata titi tentrem, paham, Ger? Kanggo sesama, kanggo umat. Nanging sentani ora luru umat. Sentani ngelekake umat. Kuwi kaya ngono sakjatine, Ger. Ki apa iki matahari wis terbit dari barat ki? Mutlak. Matahari wis terbit dari barat, Ger. Cuman akeh menungso kang ngerti.
ngucap matahari terbit dari barat. Nanging wujude matahari terbit dari barat ora paham kan? Paham. Kuwi menungso kang grobyuk ora weruh rembug. Salah kaprah bener ora lumrah. Paham? Uripe percayane karo wong sing jubahan, sing tas bae sak blolok-blolok, sudah menganggap itu yang paling benar, sudah menganggap itu penghuni surga. Akhirnya mereka bersandar dengan orang-orang yang seperti itu. Tapi sing jubahan, sing tas bae seblolok-blolok, urung mesti ngerti sifatnya ilmu, nggak? Paham? Bebayani, nggak? Ayo kesesatan yang nanggung sopo. Sentani pingin ngerti. Ayo siro kabeh. Diteguake takwone. Direpake rasane. Dimakrifatake. Delok kae menungso-menungso kang ana sakjroning padang mahsyar. Padha tetangisan, Ger. Mengalami kesesatan. Sopo sing ape nulungi? Sopo sing ape tanggung jawab? Aku pingin ngerti. Ngerti Ger, pirsapate padang mahsyar. Padang itu luas. Masa itu umat harap di alam yang luas, masa bertriliun-triliun kui mengharap masuk surga tegesi. Tapi cuman berapa persen yang bisa masuk ke surga? Nah, terus yang lain yang tanggung jawab siapa? Siapa itu yang menyesatkan? Oh, tanggung jawab garna akhirat. Nyesatake menungso ojo digawe gampang. Tanggung jawab nang akhirat. Atas nama agama. Tapi jerone sak jatine politik, Ger. Paham? Boten murni ngajar ke agama gitu. Ora, tapi terbumbui oleh kepentingan politik gitu. kepentingan politik sak jatine. Murni kuwi. Sentani bisa membuktikan. Ayo. Wong Islam dibuktekake ucapane Sentani. Demo-demo deleng-eling. Demo-demo deleng-eling. Apa sira kabeh wis bener? Sudah masuk ke ajaran agama. Sudah masuk kepada tauhid. Sing mengko bakal linggo sangu bali ana ing alam kelanggengan. Ayo dipertimbangkan. Dicerna. Diwai otak kanggo apa yen ora kanggo mikir. Wae ati kanggo apa nek ora nggo bedakake. Jangan mengekor. Jangan bersandar dengan orang lain. Belum tentu yang kamu sandari, yang kamu mengekori, dia untuk kepentingan agama. Kalau mereka untuk kepentingan politik, kesesatan sampean sing nanggung sapa Sentani pingin ngerti. Sak bener Sentani ora perlu kaya mangkene. Cuman Sentani tergugah hatine, Ger. Sentani duwe kawruh. Tak sebarake men padha ngerti. Ayo buktekake. Yen Islam pancen bener ngajarake agama, Ger. Yen bener-bener ngajarake agama. Islam mengajarkan sholat 5 waktu kiblatnya Ka'bah. Ka'bah dijadikan lambang partai politik. Sing tanggung jawab sapa mengko nang akhirat. Menungso nggon ngiblat karo lambang partai politik. Apa swarga panggonane wong-wong berpolitik? Sentani tak takon. Ayo Sentani tak takon. Siapa yang menikmati hasil-hasil politik itu? Ayo. Aku ingin ngerti. Mereka yang makan hasil dari politik itu. Yang mangan hasil daripada Islam.
Sing hati-hati, Ger. Akhirat ora kena bolan balik. Oh, aku salah ya Allah nang akhirat. Aku ape beli haring dunia. Ora iso wis. Sing hati-hati. Agama ki lho. Agama kuwi agama. Aja ngedolanan. Silakan Islam mengembangkan politik, Sentani nggak melarang. Tapi agama jangan dibawa-bawa. Agama jangan untuk kepentingan politik. Nyesatake umat, Ger. Sentani ngomong kok yang ini, tanggung jawab. Ayo, dibuka. Ya harus ada pembedaan antara agama, Islam dan politik juga gitu. Lah rak wis tak jabarake ngger nalika semono. Agama kuwi kagungane sapa? Politik pemunculannya dari mana? Hah? Politik permunculannya dari mana kan sudah saya jelaskan. Kalau meneruskan program politik, meneruskan programnya siapa? Kalau meneruskan hukum agama, meneruskan programnya siapa? Nggih. Nek urung krungu buka kontennya Sentani. Semua itu saya jabarkan semua itu. Awal munculnya hukum. Yang memunculkan hukum siapa? Awal munculnya politik. Yang memunculkan politik itu siapa? Dalam situasi apa politik itu muncul? Dalam situasi apa hukum agama itu muncul? Dipelajari kuwi, penting kuwi. Iki Sentani netral, Ger. Ora kanggo kepentingan Sentani tok. Nek ora percaya ayo dimakrifatake. Guwa go kuwi legake wa kuwi takwa, tegono takwone. Hiro hikuwi urip ro kuwi rasa, urip no rasane. Dimanunggalake dadi siji. Dimakrifatake. Dideloken kae wong nang padang mahsyar. Nek kanthi cara makrifat katon, Ger. Tapi nek ora kanthi cara makrifat, peteng. Angel Ora bisa. bisa tembus ke sana. Enggak bisa tembus. Kanggo apa no tingkatan syariat hakikat makrifat. Nek ora digunakake. Mula kan kalau wingi kejadian yang ya tadi saya katakan keceletuk itu kan saya sendiri sampai menyayangkan. Artinya kok sampai demikian, sejelek apapun kalau itu masih sebagai pimpinan kita itu kan patut harus dihargai, dihormati ya. Kan tidak ada manusia yang sempurna mungkin ya. Dan lagian pimpinan itu kan insya Allah itu sudah pilihan. Sentani iku sak jatine ya krungu, Ger. Nanging Sentani ora tak permasalahkan karo Sentani. Kalau manusia menjabarkan tentang Fir'aun, opo iku Fir'aun? Fir itu kafir, on kuwi siji. Satu-satunya raja yang kafir sedunia itu Fir'aun, Ramses 7 kuwi, Ger. Kenapa yang 6 tidak disebut Fir'aun? Kok Ramses 7 yang disebut Fir'aun? Fir iku kafir, on ku satu-satunya raja yang terkafir di dunia. Karena Ramses 7 itu mengaku Tuhan, paham ya? Jadi kalau menggambarkan Fir'aun itu yang lengkap. Jangan setengah-setengah. Kalau menjelaskan, menerangkan tentang Fir'aun harus ada Musa. Siapa yang mau jadi Musanya? Saya mau nanya. Apa yang ngomong pemimpinnya kita Fir'aun, terus yang ngomong mau jadi Musa? Mau enggak kira-kira jadi Musanya? Kalau cuma memprovokasi gampang, anak kecil iso memprovokasi. Nanti mereka muncul menganggap pahlawan. Nggih. Tapi setelah muncul permasalahan mereka sembunyi. Tapi nanti kalau sudah
agak reda mereka muncul mengaku pahlawan. Itu bukan ulama namanya. Ngulama bukan ulama. Ini sentani bukan kritik lho, Ger. Leres kira ki. Nglurusake nek ulama iku sakjatine kaya ngene kok kuwi lho. Biar tidak ada lagi seorang ulama sing salah ucap, Nah. celetut gitu, sampai didengar masa para santri maupun para apa saja kan jadi membingungkan ki, Membahayakan, Ger. bahkan Membahayakan. Karena ulama kuwi mesti duwe pengikut. Lah seorang pemimpin negara mesti duwe dukungan. Lah kalau pengikutnya ulama yang haus surga, apapun dihalalkan karena atas nama Islam, terus apapun yang dilakukan masuk surga. Lah bagi umat pengikut yang haus surga, apa enggak membahayakan itu, Ger? Muncul jihad, apa enggak membahayakan? Yang dijihadi juga punya dukungan. Apa enggak membenturkan umat itu namanya? malah banyak masalah. Akhirnya seperti itu, maka jadi ulama itu berbahasa yang hati-hati. Sebelum diucapkan, dicerna dulu. Letter belakangnya bagaimana ini? Saya ulama, kanggo contoh umat. Bahasanya musiknya yang bikin sejuk. Garis tengah memberi. Ini loh yang benar seperti ini. Ada yang mau melakukan syukur, nggak ada resikonya sana, bukan resiko saya. Itu seperti itu. Hati-hati itu ulama. Ya Hati-hati. mudah-mudahan yang melihat konten ini ki, sing mersani konten ini, sekali lagi tidak ada istilah perdebatan, tapi ayo kita berpikir secara jernih untuk biar kita itu tidak sampai ke hal-hal yang tidak kita harapkan gitu. Ngono kuwi. Diharapkan. Semonten mawon ki biar nanti mipil ki ben jelas. Oh yo, Ger. Ora kurang, Ger. Nggih, mboten pun. Oh ya wis. Gampil. Matur nuwun ki atas pembadarannya, mudah-mudahan ki selalu sehat. Podo-podo, Ger. Kami tim Podo-podo. kesintalan juga selalu sehat. Sentani andum selamat ya, Amin, Ger. amin, amin. Andum amin. selamat. Men panjang umur. Nggih, nggih. Men bisa menangi babari lelakon iki. Amin, amin. Men bisa momongi anak putu, Ger. Men momongi anak. Matur nuwun ki. Oh iya, Ger. Raharjo. Rahayu, Ger. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.